Halo, selamat berjumpa kembali dengan Bapak Tukang Ngarit. Iki Bapak Tukang Ngarit ereng-ereng Semeru. Proses arepe nandur jagung lur, bojoku lagi ngarit. Aku lagi macul. Delok ae jake mlaku mudhun lho. Hah? Tak didelok ae jake mlaku mudhun. Wis. Ditiliki ya to? Kane san delok jero-jero gak? Delok iya aku masak tengah. Ya engko diklucurin nah. Tinggal mulai yo. Ngene bareng nang kok. Apa? Kaya mindu. Nah, iki kok lek wis paculane wis oleh ombo lur. Iki bojoku ngecer rabuk, mari ngecer rabuk nandur jagung lur. Engko genten aku sing ngarit lur. Sarene paculane sik titik bojoku ngarit. Prosese wong desa lur ya ngene iki lur. Dimaklumi ae. Iki bojoku saiki ngecer rabuk lur. Sebab wis ombo paculane. Aku nandur jagung. Weteng krasa kempruyuk lur. Iki wis sore iki ya sekitar jam 3-an. Iki aku arepe mangan dhisik lur. Ayo lur mangan sik lur. Wetengku kempruyuk lur. Wis luwe lur. Wis luwe mangan ndak alas lur. Iki adikku pisan lur. Oh iku. Lah iki bapak tukang ngarit lur, sampai ora kelamben. Aduh. Gak betah lur. Aku lek panas-panas yo ngene iki tambah tak cepot lur. Lambene. Yo. Ambek empal gobes. Oh iki. Empal gobes iki. Karo empal gobes jarene lur. Wis pokoke sing penting gawe ngiseni weteng lur. Gak perlu enak-enak, sing penting wareg ya.